Ketemu maneh nyong. Anakan ge akeh gini. Lho, ki anakan iki babone iki mesti anak sik ndoro iki, Pak. Iki gacor-gacor iki anakane iki lho. Nah, kayak cilik-cilik ya. Kita ora? Kalau ki anakan gabus cilik-cilik kuwi no. Ya ini ki induke sik eneng tes. Gacor. Klongting. Sangkutane akeh yo. Langsung nyamber, Geng. Gede, Geng. Gede, Geng. Delok, Geng. Langsung kerumpus lho. Kita ora. Duh, ucul paling. Ucul, Geng. Ucul, Cok. Gede temen anak-anak bapak nih. Oke. Rong. Sik kena, Geng. Anak-anak kena, Geng. Babone kena lho. Oh, aja nih Cuk, jaran. Sik aja ucul. Aja ucul sik. Ayo munggah. Lah. Alah. Duh, sedus. Duh, sik ucul. Payuh. Mekrok Geng pancing nyampe. Mek. Gone sayang nang pelepahan, Geng. Dia rada angel deh. Kene pemuka ini pelepahan no guarang. Anake kita berapa? Sombuh anake. Royal ya. Tapi biasanya ra gelem mangan nek wis kena pancing ini. Itu angel jalan. Gede, Cok. Babanane. Gelem mangan, Geng. Gelem mangan. Babane ra gelem mangan. Apa wisan? Wis kena anu emang bawa kena pancing, Geng. Kapok ndek wisan. Terluka cocotnya. Terluka, oh cocotnya terluka. Ini lho, Geng. Jane nek kene ini parit-parit cilik ini jen raum anak iki lho mroil keh ketok berapa. Ini nek rong anu ora gelem dek ya. Anake akeh banget, tapi babone cangkeme wis terluka. Ora kena. Dan kono-kono akeh to. Iwak akeh, iwak cilik-cilik tapi ora gelem mangan kok iki. Nah, iwak kutuk, iwak gabus itu biasanya dengan umpan andalan kita ya mangga kena dek. Kalau ngenteni kalau dua kakiku timbun toh. Dengan pancing andalan kita daerah Gemangan kan
Kapok. Bisa ngulai iwak cilik-cilik iwak cilik-cilik. Woi. Ahe. Kepar akeh, ora gelem mangan cacing ya kepar iki. Goblok itu ya panganan tanpa balung. Ora gelem memplok, ora ngental tok ora gelem. Congah. Hei. Nunggu di G1/2 ya. Rute itu dari G1/0. Dia belum nyampe kok. Oh, nanti Pak ya. Ripin tadi ikut kah? Ripin ikut DT naik atas tadi. Nanti aku pergi sana. G1/0 tempat lurus. F1/0 itu F2/3. Itu F1/2 kurang ke G1/2. Bah grading saya angkat ini. Buah di G itu kok tengok kok hitam-hitam semua tuh buah G. Buah di G1/2 tuh, Bah. Pasti banyak di grading kali ini. Hitam semua, tapi belum disusun. Aku dikawal PMK tadi. Dikawal apanya? Minum Pak De. Enggak ada, di mobil enggak ada kah? Di mobil banyak. Oh, di mobil sana lah. Pak De bawa air minum botol. Enggak bawa. Enggak. Nanti dari G1/0 ya, rute tadi tuh aku kasih ke depan mobil. Kasih Ripin ya? Dari G1/0 tembak urus ke F1/0. Au. Corak kemangan pedes nih. Oh iya apa kae? Ya akhirnya babone cangkeme wis terluka. Terluka, aku terluka. Powak kok nang iwak yo diwehi umen-mene nek koyo ngene ra gelem. Nuntal kok. Cangkeme loro wis ana. Geding aku ora ngenek nih. Goweton aku cocok. Ini anaknya kan kayak meruwik akeh to anak ikan gak apa iki gak nang kono mang eneng anake tapi gede jen geng. Wis kanji niki kan. Klolo ten cangkeme. Alah, nyantol pisan. Pedes. Dancuk. Alah malah wet-wetan ini. Alah. Metu-wetuan tan mancing. PKI swasta. Cuh. Kiaset. Halah. Jan pedok. Terus pancing model larang nih. Gampang ruwet nih. Iki lho anake akeh tapi gelem mangan. Babone kenek mangke wae. Tapi ora apa jenenge? Ora gelem nyantol kena cangkeme wis ana. Cangkeme terluka wis. Pindah ngalih nggon iki. Angel. Ya wis ngono. Sangkrep ya.